Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pripun Mas? Rondo kempling. Oh nggih. Niki matur nuwun nggih Mas, lancar-lancar rezekinya. Baik. Oh nggih. Heeh. Teman-teman minta rondo kempling. Rondo kempling. Heeh. Aja mandek le omongan, sepi engko renek sing ngomongan iki. Iki namake mburi. Lagi rembugan apa to sajake? Briefing. Briefing barang. Jatuh Mas, kene bae.
Kalian Mas sinten iki? Mas Cium. Alhamdulillah. Mas Juli Dower walah ya. Nggih. Agar nuwun lancar-lancar rezekinya ya Mas ya. Amin. Ya, Aku lek salaman piye? cium tangan barang kek. Piye? Kaya bu guru. Lah nek nang omah ini Bu Guru. Heeh, nek nang omah. Nek nang omah. Ora Mas. Piye, Ana piye? pawang kok lucu banget. Sing endi? Rande untu. Pawange ra ndiu. Ha iki lho. Iki ora rung diuntu. Ora. Long tandani Durung to. tukul. Piye? Anakmu ki layak untune wis pepak to. Lah kok kowe rong tukul? Lu enak cek anakku. Ayo. Ya. Kayak lucu-lucune. Kayak lucu-lucune jalan. Iya. Senengane sing empuk-empuk nek ini. Heeh. Bisa seneng. Mas, Piye? bisa seneng nyusu. Iki. Heeh. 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 Oh. Iya, ora melu-melu. Jadi monggo, Di Arya. Nggih. Manut. Apa Mas Arya? Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten dhateng penonton ingkang wonten sakjroning kalangan katuran pinaronten ing papan ingkang iyep ingkang sekeca. Nggih, awit kaunteran Jawa. Nggih. Lagune keramat, Mas. Apa? Dan kangen. Udan kangen. Pak Eko sing njaluk. Oh, ngono. Heeh. Oh, gareng. Oh, kowe meneh. Kangen karo sing ndi meneh, Kangen Mas? karo sing dinet ta. Wetan kulon lor kidul teko. Ora tak rumangsane nggone kanca-kancane do digondoli. Ya Ya sik dikangen iki sing ndi ngono lho. Neng lor ngejak, nek ngejab ngalor ngejak sing lor, ngejab ngidul ngejak sing kidul, ngejab ngetan ngejak sing ngetan. Ilmu tawon. Ngelmu apa, Mas? Ilmu apa? Ilmu Ilmu apa? tawon. Ilmu tawon. Mbok ora rene ngentep kok ta. Ya Mas ya. Monggo udan kangen kanca-kanca. Nggih. Aku kangen sliramu Juning bakti arep kono aku wis sisih Pasan to gunung ra iso ketemu Aku
kondo wis isih bebasan gunung rapi soke bendung sajane aku wis paling trimo wis mangsa aku wis udan kangen. Udan tenan. Nggih. Nggih, udan kangen karo udan tenan, Mas. Karo udan tenan. Udan banyu. Nggih, kalajeng lakon apa? Pripun Pak Amin? Napa pripun Bapak Pawang? Oh nggih. Apa ngene ngono ngene apa? Malah dongeng nang ngene. Monggo, monggo. Monggo. Oh, manut Amin. Manut Amin. Iki berarti sopire Pak Amin. Pak Amin. Ini pripun iki Pak Amin? Oh, dinyanyi. Oh, dinyanyi. Nggih. Heeh, wedi aku. Pripun? Kok ndak di ngono. Dadi kok aku. Nggih. Kalajeng napa kanca-kanca? Oh, jenang gula. Senang gula, Mas. Nggih. Gula Jawa. Gula Jawa. Sapa tersangkane? Sapa tersangkane? Ayo ngadep. Nggih. Ana lagune iki. Gula Jawa rasane. Ora, Mas. Udu ora. Sing dikarepke iki jan udu kuwi. Sing endi? Lek tembung muni gula Jawa. Nek sing dikarepke udu kuwi. Sing dikarepke iki. Karang ya. Karang ya galong Imandau. Nggih, pekitan katur men panggilan katur panjenengan Bapak ingkang kagungan dalem. Semoga menika katur panggilan katuran tidak wonten ing papan sasana bagian petas sadilan menika pikantuk salam saking para putra nyuwun jawat asta. Nggih. Oh, sampun. Heeh. Iya. Monggo teman-teman. Nggih. Gula Jawa. Heeh. Judulnya genti. Rasane legi. Kripik linjut dipangan asu. Ya. Semoga lakon jeneng kula katur lumantar bondo kanca.
banjur malah lali marang aku kowe nesu terus ngajak batu jomon tak ojo ngono. Nah aku kudu nesu Mas. Pripun? Kudu nesu kudu ngejak madu. Kudu nesu kudu ngejak batu. Mergane aku wong wedok. Oh ngono. Heeh. Kuwi le piye sebabe apa? Hah? Kurang koyone apa piye? Ora. Wong wedok ki ora ngapa-ngapain nesu Mas. Golek-golek. Angel. Heeh ta? Ha iya. Iki nek tak urus dawa lho iki. Dumugi Wangipur noneng Magelang Sampang bukan dados pangkipuring nolong andika sudah nemu desa.
Gendong, Bro. Gendong. Ah. Layangan, modal layangan. Iya, iya, iya. Bodoh, bodoh. Ya. Thunder. Ya.
wajibe, heeh, Nggih. masakin kempis-kempis. Heeh. Iki sebagian wis padha mlebu. Iki soalnya wis faktor U to. Heeh. Wis kempis-kempis nambani semono wis ambegane wis Senin Kemis. Heeh. Heeh. Iya. Wayange ning gerek telu. Heeh, nggih. Dikasih apa teman-teman Wiaga? Pak Eko? Nama Mas Eko? Hah? Wewayangan. oke. Kali Heeh. sinten Mas Eko? Kali sinten? Kali sinten? Mas Eko ya janti ayo nyenengake. Oh nyenengke tenan. Tenan. Guwedi ngono. Ayo, gudi enenge ming kletan Heeh, ta. ketemu. Ketok subur ngono lho. Heeh. Dadi ki hawane ki nek delok Pak Eko ki pengen mangan lho, ngono. Ngono. Heeh. Kaya bakso wae. Ora nek Pak Eko ki jejer Arya ngono ki Arya ora ketok. Ora ketok. Ora ketok. Heeh. Gede Arya mergane. Gede Arya orangane. Karepe. Iya. Wewayangan. Nggih, monggo Dik Arya. Nggih. Wewayangan lak keketok-ketokan to ya? Keketok-ketokan. Heeh, karo sapa? Karo sapa ya? Terus sing endi? Karo Ayang. Oh nggih. Ayang 150. Ayang atus 50. Ayang atus 99. Heeh.
sampun Bapak Ami. Napa malih? Nggih. Oh sampun, nggih. Iya, bondo, konco. Semoga Bapak Bawang, semoga katur semoga. Ayang ger kula manungsa warang kanging sira sira sing tinggi papan panggonmu ger. Kula tak jaluk sira manut marang Bapa Kota Sirta sinangling parang iki papan durung panggonmu ger ayo kondur. Ayo kondur lho ayo kondur lho bocah ayo kondur. Panjao kan ayo kondur. As Yo. Sebentar Mas, di sana yo. Yo. Terus. Di sempurna Mas, sempurna. Bisa. Dibantu Mas, dibantu Mas, dibantu.
Gusti